babat suket ditanduri wit peruntil pohon mangga. Ya, iki wingi bar disemprot iki ning nyemprote kurang tapis, obate kurang, dadine lagi pemeneh bendino bar kudanan iki guys, hasilnya ora maksimal. Nah iki dibabati engko ditanduri ki pohon pelem peruntil, wit peruntil. Nah iki pupuk ini guys, pupuk utawa rabuk untuk menyuburkan tanah supaya pohon peruntilnya bisa tumbuh dan subur.